Kalau sikep tahu? Sikep tahu? Apa? Madu 3. Madu 5. 7 aja sekalian Mas, nanggung 2-nya itu kemana itu coba. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen, kau ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono, ketemu raketan sedelo, ning ngimpi wis yo ora apa-apa. Joko atimu kanggo kowe, yen ngerti larane koyo ngene, ora bakal pengen tak tinggalke. Hambo apa wis salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah, yen sing ono waktu nggo ketemu, pisan wae nasib awamu. Apa kudu bertahan, aku ikhlas tompo kabeh kenyataan. Sarah sikap, pisan sikap. Ini mau pamit. Terima kasih ya. Oh, terima kasih rekan-rekan dari pengantin. Nganti tekan saiki, kowe ning ngendi aku mbah ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning kene.
monggo kembali ke Mas Rakil. Monggo Mas Rakil.